satu nek tangannya dicekel satu among. Eh nek jenenge mau gandrung ki alon-alon lek nek tangane ora koyo ngene iki iki kepiye among ati pawit tane. Luar biasa, potensi luar biasa. Potensi ini gedang sari. Nah iki ya. Mojo sari. Orang gedang sari toh? Boten. Tiwas tak unjuk-unjuk ke gedang sari. Nanging kula gedang gedang. Orang. Enak iki syarat anu tak sumangga ke. Nah, ke apa? Nek nang panggung, nek nang ngisor ya antem ngono. Awe iki. Ya. Iki terus pucet lho Mas Musane, aja ngono ki aja. Ora iki lagi nesu aku. Oh. Nesu piye lho? Heh? Jangan nesu banyak itu. Marah, kok cepet keriput tuwa kempon tinggal lunga kowe iku. Sing taun lho iki. Kamu jangan begitu ya. Iki 17 tahun iki. Ini 17 tahun. 17. Wah, elok masih gadis. Iya dong. Masih perawan. Masih gadis belilah. Masih. belia. Oh, belia kok belilah. Berarti juga boleh. Jika belia, market ya. Kelalu gadis belia. Gadis belia. Ayo isa perawan urung tau nglairke macan. Hei, sembrono. Sang soyo talu parara abyor sorot lintang kangku Titi sonyo matya ratri lumrang gandaning pos Putiani roh sang dwijo waro brongong ler swaraning matu bronto manung sung sarining kembang. Oh, hilir hilir, pandure basumi hilir, aicu roya roya, tatahan kota. Oh.
samping sang jiwa ngareko gumantos sing dalu jroning rati dering wonten ingkang kacarita amung sang jiwa pratangga pati jedhul saking brangwitan kalian mega sarpa gunung-gunung para dening ingkang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamantian diwasane no mau kamu susumanjine wis ngancik goro-goro sukra mangkara tumpak mento tete tete kan apa sumawar cita mangkara rekata Buta Maisa Raspati Mintuno Eka Dwi Tri Catur Ponso Sat Sabto Asto Asto Novodoso Ung opo tukang dadi pertandane kang guru-guru. Nalika semanten mungkin arep ngormati wijil repat sang Jawara wana kawan. Kilurah Petro kantong bolong mewah. Kilurah Nolo Gareng nalika semanten samya tindemaning madaning alas Kara Rombok. Si Deming sireping goro-goro Kilurah Petro lan Kilurah Nolo Gareng samya gegojekan tetembangan sartanipun ngudal bewulang. Medal telatah ngeksi konto
Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Kula nuwun teneng laladan samping Ngalang Gedang Sari Guru Kidul. Ngayuk Jakarta hadi ning rat matur sembah nuwun sanget. Ngerasa nganggu subuk bareng. Ngremuni hop ngono kok hop. Meneng kabeh. Matur nuwun. Nderek mangayo Bagyo. Awit sampun kahitanaken panjenenganipun Adi Mas Bagus Syarif Hidayatullah Faqih. Putra saking Bapak Rusmianto dalasan keng ibu. Nggih matur nuwun. Ki ana apa postre undangan tasakuran kitan Syarif Hidayatullah Faqih sampai RT 4 RW 6 Ngalang Gedang Sari Gunung Kidul Senin 14 Agustus jam 10 sampai selesai iki ana campur sari dangdut wah penyanyine akeh mengawan ning ngene mene guna nek saiki ngono arep nyawer nyenengke kimpul Pargoy Pargoy matur sembah nuwun kimpul iki cekelono kuwi ta ndak beradat apa kimpul kon duit wae Pak duitke karo Mas Galuh weh oh iya ayo Mas kimpul karo Mbak Via kena ana pamundutane ki mau njaluk apa ki jenenge dadi ati iki ben dibawani Mas Kimpul sing lemban sing nembang ben Mbak Via galuh wis wingi ayo Pul iki ana sawere lho iki nggo kowe ayo maju sepati kanca-kanca ayo sing gumyak sepate ayo main di drame ayo Mbak Via ayo kek rono malah ayo kek ora ayo iki tangga-tanggamu dhewe ning kene iki ayo ayo Mbak Via digandeng tangane dicak ngaten alah wis kek ora kudu duet karo gendrone ayo guys ora seneng banget om ini sapa-sapa sih sapa-sapa anu kimpul nyapa Mbak Via coba penonton lho eh? Penonton orang aku milu sing tojak duit gue Mbak gue ngapa menungguin jalan biasanya nenek ngisor panggung mung V ming munu ya saat teripun ini kan teripun mas ayo kenembang kek wih jomong ngemansik kono uang loro coba tak kerungu wayang apa gue rasa sentimen lo ini bengi ke aku kerol iya iya di sing sentimen di ini kurang ngerti aku ini kerol kerol kabel toh ya kabelnya keren aku cup-cupannya ya keren aku gini kan berikut jadi hati mas iya di bawahnya ini ngang mau gue mas jadi hati ayo kue kue sampean iki kon bawa ge sing nembang iki aku. Nggih. Ngono kuwi. Siap. Ayo. Iki The Lord of Bawa dadi ati. Sak rene, Pak. Cekel tangane digandrung, digandrung. Digandrung. Ya, ya, ya. Kek ora. Ning romantis ngono lho. Kek ora. Monggo. Ayo. Kekarane. Sik lo sabar sik sabar ngurung iki waro
gegerane wong akrami. Sae sae sae. Ngapunten. Tepuk tangan, tepuk tangan. Yeah. Luar biasa, potensi luar biasa. Potensine Gedang Sari. Nah iki ya. Mojo Sari. Ora Gedang Sari to? Mboten. Tiwas tak unjuk-unjukke Gedang Sari. Nanging kula gedhe gedang. Ora. Ya wis gek kelas. Terusno, terusno. Terusno, terusno, Ndang. Ayo digandrung tangane, digandeng tangane, digandeng. Tutu bondo tutu. Cekeli tangane, cekeli. Cekeli tangane dicekeli. Rupa. Satu, satu, nek tangane dicekel, satu, satu. Among. Eh, nek jenenge mau gandrung ki alon-alon lek nek tangane ora ora koyo ngene iki, iki kepiye? Nek kudune kepiye? Alon. Sing alus nggih, nggih Pak nggih. Contone, contone. Lah ora dicontoni lah kowe iki sebagai wong lanang ki sing wibawa. Ke? Tutupan. Kasar. Ora apa-apa jenenge we profesi. Tutupan tutu. Lah kok ora mak. Eh, lambene ngono ki iso klijak-klijuk lho. Lah ora sida romantis ki. Yo kan dadi sesuatu hubungan ki ora kudu dipublikasikan. Oh oh. Ngerti toh maksudku? Iya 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 maksud ngono ki we. Ya. Dadi on the apa yo? On the apa? On the spot. On the spot. Galo seneng banget. Amo ati. Gal. Loh. Ketika aku guyu, sing omah nangis lho. Ngerti guyumu. Among. Among. Ati pawit. Tane. Ya Mbah Walo ya. Oh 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 oh. Napa Pak nyawer? Oh mboten. Satu-satu. Bedang boleh. Takut. Luput pisan. Luput. Kena pisan. Gampang yen kan yen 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 eh aja digodho wis pene yen yen gampang gampang ayo ketik kimpul kimpul halo mantas mas nah, iya halo we gampang ngapunten iki mentos amargi kula jatine pun boten saged nyanyi dadi nyanyi ngapunten iki mentos dadi mentos yen angel yen angel angel ta langkung ong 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 kene kok nek nyenggae nginang karo ngilo los kowe ngerti nek mergo penyarun-penyarun do ngono kae ngapa mergane asline tuh penyarun wayang lah terus elektron. Oh elektron. Jahat gue. Jahat. Mengenai elektrik gue. Tan kenoti. Anumpas. Sampean sampean ngeten apa ngalem to Mas? Siap. Jadi tadi gayeng ya. Ya nggih nggih. Gampang
dansmu sing sok nukoke rokok kowe. Oke. Jos, nggih, Mbak, nggih. Lumantar Ansor Laras. Sip. Thank you very much. Ya, yes, yeah. Don't cry nggih, Mbak, nggih. Oh. Yes. Ayo, bukan ana celuk Mas Kimpul. Ayo. Golek kimpul. Golek sing kaya ngopo. Aduh, pengendange Jaipong ganti. Agar aku nyanyi ora dunabu. Apa ya? Gak agar aku nyanyi tabui. Apa ya iki mau iki? Kuwi ajine guru iri. Oh. Nek iri kae engko nek aku wis rono. Heeh. Alpan gue aku. Heeh. Oh. Berarti sentimen harus sampean ya. Jane cemburu sih. Sentimen jan meter. Nggih matur sembah nuwun Pak. Rezeki anak soleh. Tau kan? My name is Kimpul Jreng. Ya, good morning. Siap, oke. Okay. Siap, oke. Okay. Sip, yang lalu berah berlalu. Oke, okay, siap. You can no cool. Oh. Intine iki sampean ki nyanyi ora apik ning anu lucu. Ora apa-apa. Eh, ora mergo lucu to kemo ki. Pesake. Matur sembah nuwun, Pak. Nek sakune mengniki mboten sah, Pak. Lumayan, matur sembah nuwun. Kenek gun. Oke, oh, baik, anu, Pak. Permen. Buat nambalke bane klimen, Pak. Siap, oke. Okay. Siap, semangat ya, Pak. Oke. Okay. Yes. Wah, penggemar Mas Kimpul ya lo. Wes 10 aku 10. Lumayan nih kena gonggu yo ping 5. Wes PN gonggo nengan rest area. Sik. Ayo Mbak Mia. Lanjut. Sagungan mohon nggih. Ora kok ngenyang. Manut kendang. Si jantung 100 ora kowe. Yo sido. Nek go tuku truk-trukan. Rina mengit hati hati saja. Ayo Mbak Fia, nggak surah gelem nabu. Aku takut.
Ya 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 ya. Anda berharap apa? Kok ora arep ora manut irama kendang? Ya ora kan manut. Kendang kok isi lho. Jangan salah. Apa ya? Isi kok. Ngece. Ora. Kok Mas? Mau iki ki ya wis bener kok. Semangat. Ayo di sini. Berarti rasa kendang iki Mas ngene dhek Mas. Monggo. Rina mengingat Masa. Sampun. Mugi tansah sehat berkah barokah. Amin. Jumbuh Kang Jinongko. Apa? Apa? Gurmi rong MC ngono. Oh, alah. Siap ngoten mawon nggih. Mas Ayu lek ngendang apik banget e. Apik karo. Jen. Nggih, matur sembun ngoten mawon nggih, Mas. Nggih, matur nuwun. Niki pun nggih. Nggih, pun. Nggih. Monggo kek lenggah. Nggih. Nampun tadi? Nampun. Ini pun lagu lho. Nggak, nampun gak lagi. Buatan lali nih? Buatan lali. Moga, moga. Moga kayak lenggah. Wah, pas. Iya. Tapi nanti tarik mana. Tak neng-neng ya sudah dicipuk eh. Ayo, bos ben. Nah, iya. Sikau dewe. Gimana Pak Mundu tanano dulu? Apa? Nguji buat. Oh iya. Sing minangkani ben Mas Galo karo Mega. Yeah, oh iya. Men tak do duit wong loro iki mumpung ora ana Bagong. Ya, yeah. Men tak kon duit wong loro kuwi. Ayo nek Bagong kena nesu ayo. Ayo wis ben. Ayo Mas Galo, ayo. Sepati. Ayo Pul, ora sepati. Lolos sensor saiki. Geng dalu Mas Da. Sugeng Mbak Mega. Iya sugeng enjang ning. Ngadeg-ngadeg. Sugeng enjang. Karo adine karo adine. Iya, kali Adi Wedok. Adi Wedok. Lek napa Mas? Kok ati-ati? Sing ati-ati warning iki karo sing jaipong. Lah pripun? Cah iki wis menep kok tenang aja. Iya. Mana konco mana mongso lah. Oh iya. Mending aku beli. Apa to iki yo? Enek iki syarat anu tak sumanggake yo. Nah, ge apa? Nek nang panggung, nek nang ngisor yo wantem iki. Awe iki. Ya. Iki terus pucet lho Mas musane, aja ngono ki aja. Ora iki lagi nesu ra aku. Oh. Nesu piye lho? Heh? Jangan nesu. Banyak marah, kok cepet keriput tuwa kempot tinggal lunga kowe iku. Sing guyu wae. Wo. Aku kisut. Aja gampang kesut, semel aja. Ya anu tinggal golek neh ngono. Wah, tenane. Ngene tinggal gulung komeng sampean kok. Ya ora. Yo, iki kudune sing bawa mau jangan kekalih kok. Lah ora sampean bae karo megang ngono nek aku ki guru pendengar. Oh, nggih. Iki mumpung ra ana Bagong lah nek ana aku cucuke ndasku. Ayo. Siap. Ayo. Lagi bawa Mas? Nganggo. Oh. Duh. Nah, iki kan cakepane duh nih Mas, berarti sing kagung. Nggih, tak telas nih. Doni Masmus tikaning wang. Ayo nyedak no, nyedak. Mau ki sing tak gandrung kudune
siji kok. Sama. Gendone mau masak. Wae wis mambengi. Ngono. Gulung-gulung ke aku nek karo adi wedok iki arep membangun chemistry itu dadi bingung. Ora apa-apa, iki ya wis kulino paduro aku ah dadi ya. Ojo ah. Nah, perkewet. Jiwa Pak Sunarno sinten, Pak? Bupati. Wah, saya mriko. Mawa rasa ping. Hati. Nah, yoga, Mega. Gimana wetengnya gimana? Baik kan? Wis mung papat medun tak delok iki wong iki. Anu Mas Da. Ya. Kesawapan kesawapan kimpul. Gondolek kimpul. Gandane kimpul. Dadi tencremen wong. Allah Allah. Oh, piye kae? Piye ngono kae? Wis gesut. Lek kimpul gesut. Sam ira nyernake lung krah lan lasu oh malah DC iya bagus lek kimpul. Suarane apik lek kimpul. Kalah aku wis kabeh. Wis pokoke soal wong wedok ya menang lek kimpul. Menang lek kimpul piye to? Sopo-sopo diterajak? Nah. Iki ne lho. Iya. Iya. Nek yogur nek warase waras Mas Galuh. Warase nek apa-apa menang kimpul. Wah, pol. Suhu. Suhu. Suhu kula. Kimpul ki tau omong ro aku. Pripun? Aku nek soal bondo, soal rupa, terus kawasisan aku kalah. Nggih. Nek soal kalah aku menang. Iya. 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 Betul. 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 Dia pemenang saat kalah, bener. Oh iya iya. Ngilang ke rasa kang sama gong urung to urung kesetrum lek kimpul dadi rada kurang aku. Tresna kusundalwi yati ayo, arah sapa iki arah sapa? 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 Napa nih? Iki apa kowe? Derek. Ya, kowe wae. Nggih. Sing alus riyen. Sing alus. Iki alus iki. Ngelam-ngelam minggu siwati. Menang dia kiat-kiat. Anjing je.
mande. Cengkok mantar trail. Ayo niru cengkok elek gimbul ra iso dengan Mas Da. Gandeng dalane lak munggah to tadi nah, okay. Cengkok. Minyi minyi minyi. Ayo. Miarso, mantenipun menika ingkang putri Kumoratih ingkang ngendang Jaipong menika komodo. Komodo. Apa padha-padha le komo? Komodo. Kumoratih kae komodo. Komodo. Terus anggere mlaku melet-melet iki to mrambat. Idune berbisa. Wah tenan. Wis beracun. Beracun. Kuwi yo wadah kale. Wadah kacange mawa iso niku wadah kacang. Heeh. Apa wadah kacang? Con. Wis. Yo condong catur lho maksude. Yo. Wekasan babung tanpa janggleng. Lah kok kowe megara melu ning Kebumen ade entuk basa-basa anyar. Ya ngene iki nganggo mic. Ya nganggo nganggo. Napa? Pentolane. Gimana gimana? Rikane wingi ra ikut ning Kebumen sih. Lah pripun? Asik. Nah, iki. Gimana asike piye? Di pinggir pantai sepoi-sepoi. Lah aku gak melu kok. Heeh. Mas Da rikane sih turu. Ya. Turu. Turu turu. Ya wis suwe suwe tak gugah rawane. Suwe suwe suwe. Suwe inyonge rawani nang gugah rikane. Sedina janggleng lah janggleng. Janggleng janggleng. Janggleng. Apa kuwi? Artine apa itu? Inyonge turun inyonge turun karo. Oh berarti aku janggleng sekali. Heeh, janggleng itu cantik. Iya. Janggleng. Eh? Janggel. Oh janggel.
Jangkel. Jangkel ki kae lho. Gun jagung kae kok. Jangkel. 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 Jangkel, jangkel. Jangkel. Larase saya munggah ngono Mas. Iya. Ya cah menangan apa-apa. Niko. Sing ngendang. Yo halah Mas tawon. Kok iso tawon? Tawon baluh. Tawon galuh, tawon galuh. Tawon galuh. Napa niku? Aku lagi krungu iki lho Mas. Tawon galuh. Napa niku? Sing wah sing sak gedene iki lho omahe sak. Oh, tawon. Tawon. Wah niku berarti padha kalih kula. Kula iki sok ngentupi. Iya. Ning delalah nggih, kula iki tertib. Bar ngentup ki entupe tetes tetes kula beto. Oh. Lah iyalah. Ana kecer rekoso nung. Mati no nek kecer. Ada tak ngene ngentup lan entupe dikerekke to. Lah nggih, nek ngene mati. Nek nggen kula tetep kula gawa, soale dadak nyambung nganggo paralon niku dadak rekoso sih. Ora ecer. Lho. Piye iso diecer entup kok diecer ki? Penggaliye iki lho. Kimpol, kimpol meneng kowe, tak gone gracia lho kowe. Mas, wis ora nampa. Wis malah ora nampa. Wis ora nampa to, Mas. Saking le ikhlas lulus. Ora lulus. Akhir enggak nerima. Pasung ning tengah ngalas. Liringane troka neng hambung tansah adila aleke nanging kru Yusmo awet momo putra wayahe kathah rejekine nggih. Amin. Paring asma sinten, Bu? Bu. Oh, Mbah Uti gedhong kuning nggih. I love you, Bu. Panjang yusmo. Kok ya tawon wis disenengi to, Bu? Tawon. Kalah karo kimpel ra? Eh. Piyayi le. Padhake gombal po. Gombal. Ora. Menang, menang, menang. Heh? Piye lho? Matur nuwun Mas. Matur nuwun aja. Aja lungguh sik. Tak duet takon duet karo sing nakale padha karo sampeyan. Nggih, matur nuwun Dik Mega. Wis. Sip, pokoknya. Kimpul ora beres. Pancen ora beres. Sing ora beres apa? Ki mah lho disuwuni pirsa Mas. Ora beres ngono sapa? Oh mirip Rabi, lah iya ke muridnya kak ya. Baiki
Bengkoang. Ayo kuwi sing muni kethek kuwi. Ayo di sini. Ibu masih bersama. Yo, sini. Ya arep nge-MC mau ngejak gelut. Heeh. Matur nuwun paringipun Bu mboten tok malah kebak nggih. Sip. Ingkang betawungan kula dongake panjang yuswa, sedaya mawon. Sing kagungan hajat langkung panjang yuswa sehat selalu. Nggih. Iki karepe njaluk neh ya. Ayo Mbak Nikan. Na-na-na-na manis aku wepan dan manis wah apik banget. Terima kasih. Eh? Terima kasih. Yo kan yo harus begitu toh. Ibu. Nah. Kok ibu sih? Lah iki sih 30 tahun loh iki. Kamu jangan begitu ya. Iki 17 tahun iki. Ini. 17 tahun. 17. Wah, elok masih gadis. Iya dong. Masih perawan. Masih gadis belilah. Masih. belia. Oh, belia kok belia. Berarti juga. Jika market ya. Kelanu gadis belia. Gadis belia. Ayo isih perawan urung tau nglairke macan. Heh, sembrono. Ayo kowe mau. Gadis kok belilah ngono kae. Sing perawan. Sing ngantri ya mbok sak dayap korap. Opo ya ngene iki. Jongono engko kimpul tok saweran selawe terus japri aku. canggesut kae kudu iki. Weh, lah iki. Ora. Kok kowe malah nyemlangi karo wong tua-tua? Iso ayu mamakne. Segala usia kok doyan gitu. Doyan. Ah. Kimpul doyan, sing didoyani kuwi ora doyan. Kanane dhek kimpule yakin ning kanane ora yakin. Ora yakin wis tenan, Mas. Beda keyakinan. Nggih. Arep wonten dawuh. Wonten tembang apa Mbak Nikan? Kita duet yuk. Iya, apa? Lagunya tadi? Oh iya, masih bersama Manis. Ansor ya. Laras. Masih belok barang kita nuansanya kasih lagi lagunya Manis. Wis kaya anu palapa. Yo palapa. Kudu kaya kaya kecek. Kecek iki opo? Kecek itu MC. MC. Oh, MC. Padha. Oh, MC. Semengu kulimat aduh.
Terima kasih banyak. Matur suwun, Pak. Lagun menapa malih? Ngersake napa, Pak? Lagunipun? Apa? Sesi Demang. Kalau wau. Wau sampun sanes kok menawi? Sing enak. Oh, nggih. Enak kabeh niku, Pak. Lali janjine. Enak menika hinak. Enak-enak menika, Pak, nggih. Matur nuwun, Pak Giono, nggih. Ampun negarian, Pak, tesih kathah kok, Pak. Saya oke. Jeneng piyai sepuh kok nggo garapan. Matur nuwun paringipun, Bapak. Sampun. Mau ana pamundutan ali-ali. Kae, heh, lek kimpul ngulati aku terus nesu. Kimpul tak selawe, kowe tak pira? Tuke tak pira? Alhamdulillah dapat 300 dari Pak Sugiono dari Ibu Gedok Kuning tadi, Ibu Cantik. Jan. Eh, uang ki seneng adono dria. Lah, kuwi lho, Pol. Mulane sesuk nek aku ning paran kae melu aku kae dono dria padha. Dono dria. Ya dono dria dhuwit ya dono dria umbel bareng. Ah, komplit. Bener to Mas Da? Benar. Ah, karena dia juga membutuhkan probio dan membutuhkan air. Air bersih. Karo gas siap. Tak kasih kas. Neng kas bukan kas Yogo. Kas lain nanti. Nanti yang sepuh-sepuh tetap ikut saya hadirkan. Tak dokumentasi. Kas kenakalan. Yo malah edan kabeh. Ayo karo. Iki yang masih muda ini masih 15 tahun. Yang nomor 2. Yang itu nomor sana itu. Ini cerai Mbak Yoga. Ini bukan. Oh, Budi ya? Ya. Oh. Sama ibunda. Enggak, aku 15 tahun kok. 15 tahun. 15 tahun sakit siji bali. Ora, lho, sing meri via. Ngapa? Iki lho ngenaku ki wis basah ngono kuwi wis. Maksud e ki keringetan kan hawane sumuk, Mas. Wis rasa dadak to jelaske wae aku wis mudeng. Heeh, engko ndak pikirane nyenyenyenye ngono ki. Ayo Butia ngate. Anu janggleng Butia. Janggleng. Iya Butia. Monggo kanca-kanca tutuk. Kok tutuk. Dibuka ditotok tangkir pas satu rasa aku mau yo arep buka niku adalah Mas Da dulu. Monggo sugeng dalu niko kula Mas Tani ses nopo jeng lah penake piye ampun penake to
majeng mriko mawon. Kula pekewet. Saya nek dia. Dipandeng simbok ora gelem. Padhe Parjo. Ndak, saya pekewet nek dipandeng. Mbak Indra, mana Mbak Indra iki? Ndoh, Mbak Indra. Mana? Aku mau weruh. Tidur di atas. Ndak, Bapak. Kok nanti. Oh, nyeneki gimbal. Wis. Ya bar iki duet karo Mas Galo. Copo. Mbak Indra. Ndak bisa. Lah ngopo? Karena baru tidur. Oh ya enggak apa-apa. Iya. Soalnya kan sing arep glembuk, Mas. Heh. Mas apaan tak kandani sing apik-apik. Kul bojone kancane ditawake. Gempol. Oh. Lagunya apa iki, Mas? Alano ali-ali. Ali-ali. Langsung mawon. Aku bobo wae. Waduh. Men ono chemistry-ne karo Dedek Galuh. Galuh Candra Kirana. Ndak. Saya jangan Candra Kirana. Lah apa? Kan asih dhisik. Candra Mawa. Malah kucing jaratan. Kucing sapa kuburan. Kucing jaratan. Kucing jaratan. Jeneng kula. Lah, mampu ya. Kleli aja leli leli ini sapa hehehe malah Pak Wariso semangat Pak Pak Wariso nanti mau saya wong mojok ana kopi ora kita ta ilang gak ada ya gak ada ganti oh nggih Ali, Ali, Niki Suleh Kulo, Allah. Iya, oh iya tak tahu akim burine, yo. Ada dianggap. Le. Kenal sendal nek wedok tenan. Wah, kula wedok. Kandhani asih dhisik ngono. Mboten nek kula riyen brol wedok, kuwi ndak dina meteng kula, Bu. Ya. Wis, iki nek ning omahno tak roki kok iki. Wange kaya bebek kan ndak esuk ngendhok. Yo. Wah. Mas Sulis ini oh tak kira medun meneh. Oke, Pak. Iya. Kancane gowo suporter ora wani jen. Bolane kimpul ngene. Iya. Oh yes, oh no. Oh. Yeah, yes. Are you going? Yes. Yeah. Yeah. I love. Meter. Oh. Ayo. Ah, jenengan no. Saya udah kok. Satu-satu gitu yo. Mengerti tansah go. Yen tadi loro kulo iki iki jane dipadake buta aku ngelokor jare ngelokor iku ah niku ngelokor ya maaf siap oke ya. Iya. Okay. Kayak juri, kayak dewan juri. Oh, dewan juri. Oke, yes. Good. Ya. Oh. Siap. Okay, terima kasih okay. Banyak. Oke, okay, Bapak. Thank you. Oke, okay, siap. Dewan juri menilai. Berarti aku disilifikualifikasi. Apa kuwi? Disilifikualifikasi. Nah, aku. Mah, disilifikualifikasi.
sedih rinten dan lu ketok-ketok kewolo tadi hati besok kapan bakal hal balik yen beli pecah ku ibu Tia ngagem ali ali ku pamri aja lali marahanku nanti aku lambat dan melo gambar apa? Gambar corek. Gambar sarung. Halo, Bapak. Siap. Eh, okay. Papimu tuh? Ya, papi. Papi. Wah, sip. Oke. Okay. Ya. Siap, Ibu. Konsentrasi, konsentrasi. Pilihanku melipat biru emane matur nuwun Mas Da. Sukses selalu. Tambahane kuwi aku ora nambahi. Nggih, matur sembah nuwun. Kula nderek jan tetep matur nuwun. Ya kek aku iso entuk iki iki. Ha iki. Iya, siap siap siap. Matur nuwun. Iki sing tak matur sembah nuwun Mas. Matur nuwun Mas Ale. Tra. Eh. Yo teruske lakon. Yo. Ngenteni Bagong Bali. Yo. Opo.
Lah arep apa? Ayo sing ngopo lah, biasalah klasik. Angin nami den pile. Semobang kiwang aruno katine traning uga rapuh sabdaning kula sakatar ong kene tungan engko mangwuhing pagakan